L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Bapak Presiden Chandrika Prasad Santokhi, pemimpin sing anyar Karikom, wis bukani rehulir staatshoofden konferensi ongko patang puluh telu ono ing regionale organisasi. Pemerintah kutu menei fasilitas lan sektor umum kutu nerus ake iki anggone Bapak Presiden matur sing wikatine banget kanggo nyambut gawe peparengan antarane warga-warga negara Karikom. Marlon Nicholson, songko Guyana, menang Karikom Tinka Road Race, iki olahraga sing saben taun timiwiti kanggo regulir Karikom Staatshoofden Konferensi ongko patang pulo telu ono ing Paramaribo. Yannick Pomba, songko Suriname, tumuko 5 second carry, lan tatine ongko loro, lan Michael Bichetti, songko St. Lucia, ongko telu. Ona dino Kemis tanggal 30 Juni wis ona tapak tangan Memorandum of Understanding antarane World University Service of Canada lan Kementerian Landbou, Veeteelt and Visserij suwene 5 tahun kanggo utamane wong waton-waton lan nom-noman. Tujuan iki kanggo kemajuane sistem tetanen lan bukti musim produksi tetanen wis bukani dikenceng ake. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dint Suriname.